Bapak. Nggih. Pranala anakku. Aja kebanget-bangeten. Anggonmu getuni marang nasibmu. Eling-eling. Menungsa urip iku saderma nglakoni sing tetek, sing tekun, sabar ngadepi pacobaning urip. Lek Pranala, bapakmu wong bisa ngeling marang kowe. Sranane bisa mulya uripmu. Kowe mlaku ngidul ngetan. Ya. Kae kanggo sangu nggonmu mlaku ana sanduring pusaraning bapak. Ana ing sacepiting watu iku ana wujuding pusaka keris jupuken kanggo njaga uripmu. Wis ya, pasrah ana ngarsaning Gusti ndedonga. Mbok menawa iku sranane kowe bisa mulya, ditindakake ya, Le. Pak. Kanthi sarana pusaka iki ing bisa mulya. Pak, aku juga pamit, Pak. Laras. Laras. Laras.